Mboten napa-napa Mas Tumejo. Ngeten nek kula angsal keperluane napa niki? Matur mawon mboten napa-napa. Mangke kula sampaikaken kali Pak Ustaz Zulkifli. Kan sak niki pun zamane HP. Dados Pak Kiai saged kula bel. Panjenengan tinggal cerita mawon masalah napa. Mangke kula konsultasikan kali Ustaz Zulkifli. Ngoten niku Mas Tumejo. Ini kok ajeng matur kok kula bingung Pak. Ya kok bingung? Omong aku masalah selain pindu tak juru ra omong tak dibelke karo bapake pindu tak kecelik terus aku bisa menang ya wakka jotek kan muter ini meneh ini aja omong sopo-sopo ya apa meneh karo ngani kali jora karo caleki jora nih ujannya aku ya ngani sekolah duduk sekolah caleki ini janji nih yang merah sepi rumah aku udah ngitung ngatus aneh aku no wis ngerti pak dota kali ku itu paling-paling oke ngeten Mas Tumejo kok misalnya badai cerita saat ini tak paringi kesempatan nanging nek badin ngentosi setunggal ulam lagi monggo aja milih pundi nggih nyuwun sewu kula badhe tanggap nek jenengan niku napane Pak Kyai nggih. Nggih, kula niki tim niki dados cari. Nanging kalih Pak Ustadz Zulkifli, kula niku istilahnya wakil ataupun murid sing mewakili Pak Ustadz Zulkifli menawi wonten masalah-masalah sing sekirane Pak Ustadz Zulkifli sektindakan dados kula sebagai wakili beliau ngoten niku Mas Tumejo. Oh, anek ngeten saine kula kan pripun. Lho. Kok jenengan malah mubeng-mubeng to Mas Tumejo? Kok niku nggih kathah tamu. Sakniki kula nyuwun panjenengan cerita masalah panjenengan ku napa. Pun mboten sae isin-isin. Mangke kula sampaikan kalih Pak Ustadz Zulkifli. Samar apa nih toh? Kau yang penting he, main kuli he, kau yang penting banget. Kenapa Mas Tumejo ni gua kuli? Nyaman saya belum niki. Enci, sesasing kas kulo ajeng tugas ting paling. Meloto tugas kinek tentara kuli he kok. Tugas apa? Monggo Mas Tumejo, matur mawon. Niki masalahnya nek dalu ngoten niki tamu ni kata. Mboten napa-napa, matur mawon kali kula. Nggih, mboten sanes kula niki. Nggih. Dugi sepriki kula umur 35. Terus terang Pak Jarik, kula tasih kedul. Napa? Lah, tenan to sok dong guyu. Kuwi mau ngomong piye sok ora solider. Walah, ngoten to Mas Tumejo. Dados jenengan dereng supit. Pripun nggih Pak Carik? Kula jane pengin disunat ning anu Pak Carik. Sing boten digunting. Sing kersane boten sakit, ndak sakit Pak Carik. Nek kados kaya ngoten niku, niku mboten urusane Ustaz Zulkifli niku kecil. Nanging kula saranaken niku ting menteri, mantri. Mantri supit. Nggih kebetulan ting mriki enten. Nek sing mriki wonten sing paling jos. Ajeng nyuwun napa mawon saged bentuke napa mawon. Niku asmanipun Dokter Endang Suryarini. Hah? Seneng sampean. Kok rene tok lho.